Jelas saking sasono busono tuku jawatane kuku sabdo aku melun kadadanyo mangan bareng ambar tuku jawatane papan pagenaran aku ati gak no dene kor kadang putra kang rasuk busono kang prajuritan eta bagus trakira strate yen kita perlu kados sira berdiri selokan arat watu kang berdiri kang arat berdiri. Yen cita bro taro Raden Mas Bagus Permadi. As Satya Budaya Kangge kiki
Salon Mas Ampedut wis setrume banter Mas. Jemput tolong capek gue sing nang dhuwur SBS wis sampean medhun le. Ngobrol SBS. Jemput tolong sing nang dhuwur SBS kuwi sampean medhun capek Gus. Sampean medhun le. Cakrawala minung langgeng
Dening bangsa kebeger saking kehing taranggono kang sumiwi waroto tanpo lamun sira angge guru kaki Amilia sejatmu kang nyata kang becik para tabate sarta kang mruwek muka kang ibete lan kang wirangi sokoran tok wonto apa ikan ngos emungko dan pikir pawehik liat iku pantas siro urunono keki taning kamruhono Satyo Budayu Kocap Carito Wadyo Satyo Budayu Amika Sarai Bapak Pagelar Pagi Satyo Budayu Wajine Koro Koro prajurit sak cukup-cukup prajurit sak kerucuk-kerucuk paling alang-alang ini agut tetap wikir maju tadi baru paling hati ku maju sak liat-liatnya melino pangin jamu kelakon sablok baru ngedeger ku tetap wikir gojrek gojrek iblis kepara telah kena turakan no di jalmo luperai jalmo manung sotan manwikir a-o e-o e e-o e a-o e e-o e a-o e a-o e a-o e a-o yung Satyo Budayu wadasi tak perbanding hati boleh nopangin jamu kelakon kaklak kalau mau sotan panggir oh
Satrio Budayu. Apok suruh kroto joyo kroto joyo olung itu Apjiwa tadilu gane ati pokir Prabu Singo Barung sakit ketake jagat bedai bumi ora bakal mundur ora bakal gigit sak jagat baik. Satrio Budayu. Pacul, jore di ida-ida.
Nembung para kata kakung telah menerita kalau mau liatkan. Ika menteri patria saya katakan omatan gimana kau cantrenya berkaru kata dulur sake keluarga agung Yusatyo Budoyo. Wajini pun gak kelak sesaat ciri joko kacemawis montoni papan pagelaran agung. Ugi dongo tiri sopuk berning gusti kata karyo jagat. Dere-dere dongo sake keluarga agung Bapak Alek adalah Ibu Yunita Soklowaragung Pogyo Mahge Rahayu Potan-potan kalangan punompo kemawon diparingi sehat gagas kewarasan Pogyo diparingi lancar rejekini pun Pogyo dongo pangestu kagem noli bagus Ahmad Andrian Saputro Mugyo Dados Putro Ikam Migunan itu prape bongso agumu dalah keluarga sakpone kanti Duka pangestu kagem warga agung Setyo Budoyo Mugiyo tetep jaya jaya saklaminipun sekali merdika tetep merdika Setyo Budoyo nuwun. Tansah kemirengan sing kuwasa
Isan
Tak bisa
mas sing ono kulumu saiki wis maleh dadi biru mas lutur kaya tresnamu lutur kaya ati saiki kowe lali karo aku pasang kemong kanggo sliramu gede rasa tresnaku yo mung kanggo sliramu ra nyono kowe lali karo aku sugeng kondur sugeng berjumpa kembali di lain kesempatan billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam budaya dan sampai.